Dek, woi, wah, se rokokan se to. Oh, ya. Kayak ngapa sih iki? Wah, kelarisan nih iki mau. Oh, raya. Biasa. Begini rokokan se lho. Ya. Menggah. Jangan iki mau. Ayo, ngeterken yang Bringarjo. Ayo, kebak dompetnya berarti. Ora. Aneh ndi mau iki, Lek? Ayo biasa. Aneh nilai paijon juga wedhus. Wah, Kang becak bleleng kanggo ngopo? Ya nggo korban to ya. Ya. Arep ming tukang becak ini ya duwe impen korban. Wah, iya, Lek. Tapi lho, kowe iki lho ning tukang becak. Ya ora apa-apa to. Lek punya lengi ya wis lumayan kok. Ini ya engko mbok cukup ora ning iki. Wedhus wedok nek ora apa-apa to tinggal korban. Ayo kudu lanang to, Lek. Wek wedok iki yo. Oh ngakoni salah wegah kok. Iki wae banget. Pemenang berkorban ya. Lah iya, sabot kowe. Oh iya bener. Arep abot dibecake mo. Tetep golek wedhus lanang iki ya. Tak duduhi nggone sing murah, gedhe teji, ginuk-ginuk. Endi? Ngene ipung kuwi lho. Ipung lar desa kuwi. Ha iya, wis Wedhus apik kok. Wis kok singa kok. Gobyok-gobyok. Wis. Nek ngono aku ya tak dono tak golek wedhus. Ayo diterke apa ora? Rasa. Oh iki. Ya wis nek ngono tak dono dhisik wae. Apa ngerti untuk wedhus apik. Buat mangan saiki. Ha iya. Oke. Wis apa ngerti untuk wedhus apik. Lek tak omongi ta, pokoke cekel duit. Weh. Ya arep engko nek misale duite kurang becakku wae tak ijolke. Ada. Walah. Aku nang ipung. Yo. Pak. Pak. Wah, Mas Ipung. Ya, monggo Pak, monggo. Ipun kabare? Pak, sehat alhamdulillah. Iki Mas Ipung. Lajeng pados mendo wedhus. Pundi sing paling apik sing pundi? Iki Pak, balir iki. Wah, Balir iki kok. jelas. Iki pinten iki? Niki regane 3.400.000. Wah kok guremen. Wah ini nggih sungune ampuh e. Nggih. Bagus kacamata, Pak. Wah oh ya kacamata e. Ning niki ngeten Mas. Niki nek jenengan terkenal lho. Betul niku nek 3 pinten mau? 3.400.000. 3.400.000. Lho kayane duit kula mboten cukup. Ning enten solusine niki. Pripun nek becak kula niku kula tinggal mriki. Terus pripun? Becak niku di rego piro, Pak? Angger becak niku nggih 2,5 juta. Pripun? Kok larang temen? Weh, becak niku bersejarah nih. Dan ngetos niku pun tahu ditumpaki ini ke Ardila. Mboten biyen niku. Gua niku idola kula niku. Ah, idolane jenengan to. Nggih. Nggih, mengingat mengenang nek Ardila pripun 2,5 juta. Setuju mboten? Nah, Gandeng tenan ditumpaki ini kan sudah. wah nggih. Deal. Oke. Nggih, Pak, nggih. Berarti kula kurangane pinten niku? Kirangane 1,5 juta. 1.400.000. Nah, ngeten Mas. 1.400.000, Pak. Nggih. Kurangane nggih kula transfer mawon. Pripun? Kon nggih, nggih. Deal, Pak. Pak tak nyuwun nomor rekening jenengan. Nggih, kula kirim, Pak. Niki. Nggih.
Oh nggih. Wakiran nggih. Nggih. Celing. Wah, pun mlebu. Sampun dari Oke, saya beli jenengan jual. Oke, nggih pun kula tuntune. Ya. Becake kula tinggal iki nggih. nggih. Ini kok nggak nena SNK nih kok. Jos. Oh, wedhus gede. Jenengan numpak wedhus, kula numpak becak. Asip nih gue. Yo. Es, melu aku. Yo. Rek. Yo. Es, becake kula tinggal. Angsal wedhus niki, Pak. Laku ayo lihat neng di wah mantep tadi Pak. Weh rata galak saja